yakin kabeh sirna ya Allah ya Rabb. Panjenengan paringono padang kesehatane, padang rezekine, padang keluargane, padang usahane, padang dunia akhirate. Kene tak ceritani kanggo sepo mengko sore. Kene tak ceritani kanggo sepo mengko sore. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana
ora warase jadi takonan jadi takoni guyang-guyu cekakak jebul kakakane wis ketularan Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bi dawami mulkillahi Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad adada ma fi ilmillahi sholatan daimatan bi dawami mulkillahi Sallu ala Nabi Muhammad. salli alaihi Lazlala Muhammad. Lazlala Muhammad. Gusin niku kan mobile Alphard. Padha mobilmu. Kowe Pajero, panas jobo jero. Dadi mobil niku nyangkruk teng mriki, nembit golek dalan sing rada alus. Ya engko DPR kon usul ya. Diapiki dalane. Ya. Bun. Lazlala Muhammad. Pokoknya Gusi munggah tepuk tangan sing banter. Cocok? Cocok? Baru engko solawate Gusi, nggo Gusi. Lazlala Muhammad. Gak oleh ngadeg, gak oleh ngadeg. Nunggu apa? Salatullah salamullah Ayo tangan nih. ala tangga Rasul. Sing semangat. Ya Allah. Ya Allah ya Rabb. Panjenengan angkat sing gelem angkat tangane. Angkat derajate dunya akhirat ya Allah. Angkat derajate ya Allah. Nabi majelis taklim sing paling oke. Muga-muga kabeh jamaah rezeki lancar akeh duwite. Rezeki lancar akeh duwite. Sambil tambah Nabi majelis taklim sing paling oke. Muga-muga kabeh jamaah rezeki lancar akeh duwite. Rezeki lancar akeh duwite. Salamullah ala toha Rasulillah. Salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Ta'atana
Majelis taklim sing paling oke, muga-muga kabeh jamaah rezeki lancar akeh duite, rezeki lancar akeh duite. Tapi lu taubat nabi majelis taklim sing paling oke, muga-muga kabeh jamaah dikabelake santen urusan, dikabelake santen urusan. Ayo semua mendoakannya, dimudahkan segala urusannya, dimudahkan segala urusannya. Salatullah, salamullah, ala toha rasulillah. Salatullah, salamullah, ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Allahumma Muhammad. Tepuk tangan sik kanggo Guse. Gus paling keren lan paling oke. Tepuk tangan.
Siap. Cek. Ya Allah. Sampai nangis-nangis ya Allah. Masya Allah. Nggih. Wah. Akeh ya Pak di Pak. Mriki banyak. Wah nek gendera gambarku ya. Alhamdulillah. Nggih. Yang depan duduk ya. Ya. Yang belakang biar bisa lihat orang ganteng. Lah. Rumah tangganya sakinah mawaddah warahmah. Yang belum ketemu jodohnya semoga dipermudah. Sing lanang entuk sing ayu, solihah. Sing wedok entuk sing ganteng, soleh, minimal kaya Gus Ikdam. Lah rondone kok tokoh yang luar biasa. Panjenenganipun Abah Eko, mugi-mugi Abah Eko senantiasa pinaringan kesehatan dohiron wa batinan. Lan mugi-mugi senantiasa diberi kesehatan panjang umur fitaatillah. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Romo Kiai Haji Khatib Masyhudi. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Haji Muhammad Suntaji. Lan ingkang tansah kula hormati segenap pejabat pemerintah yang hadir. Wonten Bapak Brigadir Eko Julianto, jenengan ya Brigadir Eko Julianto. Bapak Polsek Kemalang, Bapak Koramil, Bapak Dewan DPRD Kabupaten Klaten, Bapak pengurus Nahdlatul Ulama baik Suryatan autan Fidyatan ingkang hadir lan sedaya mawon yang paling luar biasa sahabat-sahabat Banser. Alhamdulillah ini tadi turun dari mobil minta kamar mandi, dikawal sahabat Banser dan keluar kamar mandi langsung di video. Gak penak tenan dadi wong terkenal metu kamar mandi jek cincing-cincing lho di video. La haula wala quwata illa billah. Gek wingko yo viral. Gus Ikdam cincing-cincing. Walah. Mlebu TikTok maneh. Tapi luar biasa ini tadi bansernya dan sangat ketat, luar biasa pagarnya sangat ketat. Kalau nggih tepuk tangan buat sahabat-sahabat. Wah ning kene ta Imam. Semisal enggak dikawal ketat bahaya. Gus Ikdam bisa ternodai mak-mak. Wah. Oh, mak-mak histeris kayak ngeten kok. Masya Allah niki lho. Dalan iso sampai padet penuh. Berangkat jam 8. Iya. Lah terus bojomu sing masak nih sapa? Oh, ditinggal. Weh. Oh ya, wes sembarang. Ndang WA-nen kon sabar bojomu ya. Lan ingkang tansah kula hormati Satuan Linmas Kendal Sari lan sedaya mawon pejabat pemerintah ingkang hadir ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dening setunggal. Mugi-mugi boten ngirangi raos hormat lan takzim kawula dhateng panjenengan sedaya. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Kendal Sari, Kemalang, Klaten. Sonten punika kita sedaya saged kempal saged hadir dalam rangka ulang tahun muda-mudi nduwet tilas niki luar biasa. Cah nom-nom niku biasane cara ngenekne acara yo orkesan, campur sari apa elektron apa-apa. Biasane apa to niki kene? Tayub. Lah iki kok pengajian iki. Aku sing tersesati wong-wong apa aku iki? Lah nggih tapi luar biasa ya Allah, luar biasa. Padahal kula wau teng dalan niku wis kepikiran ngeten. Iki engko enek wong sing ndelok apa ora? Enek wong sing ngrungokne apa ora? Karena ya dalane panjenengan niki wau cara diliwati wong meteng langsung bayi.
Kula wis ngeten teng mobil niki, Masya Allah, Abah Eko ngekeki garapan ning kene iki. Iki ning ndi? Apa arep ziarah ning makame Mbah Marijan? Iki jane arahe ngendi? Masya Allah. Iki sane aku dipereng ae kali Abah Eko. Kula ngoten, iki jane tenanan pora, tapi Masya Allah setelah nyampe sini bahkan di belakang panggung pun niki lho, full niki orang. Masya Allah, saya yakin semua yang hadir ini adalah ahli surga. Amin Allahumma Allah. Tapi luar biasa, sampai tiang ngadeg-ngadeg sampai umpel-umpelan. Ya Allah, luar biasa antusiasit yang Kendal Sari, Kemalang, Klaten niki luar biasa. Lo yakin sedoyo ingkang hadir niki tiang sae sedoyo. Keranten punapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuh, "May yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin." Sapa wonge sing kalih Gusti Allah niku dikehendaki dadi wong apik, wong kuwi bakale dikei kefahaman tentang ilmu agama karo Gusti Allah. Lah tanda-tandane wong nek bakale arep paham ilmu agama niku pripun? Ya salah satunya ngeten iki, gelem mangkat ngaji. Nomale sing luar biasa, alhamdulillah niki sing duwe kesadaran pengen ngenekne acara ngeten niki cah nom. Pun Bu, pun kersane Bu. Mesakne sing wingking Bu. Ampun rame Bu. Napa malih teng Kendal Sari niki sing paling luar biasa malih niki sing duwe kesadaran pengen ngenekne pengajian, pengen ngenekne solawatan niki lare nem-nem. Kula kemutan dawuhipun Syekh Hasan Samsi Basa. As-sababu hum imadul hadir wa amalul mustaqbal. Bocah nom niku pondasi, pilare agama niki. Wa amalul mustaqbal. Dadi pilare negara iki ya pilare agama niki ya cah nom niku. Wa amalul mustaqbal. Terus harapan masa yang akan datang. Dadi nek cah nom-nome niku ket saiki kok wis seneng karo pengajian, apa nek di era gempuran slot niki. Nah, tukang slot wonge teko. Nah, sing slote bendina tapi panggah kalahan wonge teko. Nah, di era gempuran slot karo gempuran skincare yang merajalela. Kadang sampai ngentekne dhuwit kambil, dhuwit gabah. Panenan jagung wis sampai entek. Bojone kadang sampai ning sawah ning Tegal panune sampai bek. Sing wedok ngono boh nek wedakan 2 kilo. Rai sampai omeja karambol. Wonge teko. Enek info ngaji karo Gus Ikdam ngono masyaallah nggih celak teko utek. Mripate dikeki sapu duk. Ketap-ketip Wonge teko. Ah, biasanya kudung coklat. Lah. Alhamdulillah. Jadi di era gempuran ngeten niki pancen awake dhewe niku kudu duwe ketahanan iman, duwe keistiqoman sing jenenge ngaji. Keranten punapa? Konsepnya sudah jelas. Ibnu Qayyim Al-Jauziyah niku dawuh, "Wa nafsuka in azlata bil haq wa illa istaghalatka bil batil." Jika manusia itu tidak disibukkan oleh perkara yang hak, pun sing teng ajeng mendel nggih, mesakne sing teng wingking, mboten mireng nggih. Wa nafsuka in azlata bil haq wa illa istaghalatka bil batil. Jika dirimu manusia niki kok ora disibukne karo perkara sing hak, maka secara otomatis panjenengan niki disibukne karo perkara sing batil. Kaya anane wong tukang ngelok-ngelokne tanggane. Iki asline wong kurang penggayan. Wong suwung. Anane bocah nom-noman biasane iki seneng mendem-mendem ning perapatan, sing tukang mendem bocahe teko. Nah. Terus mari mendem kadang wis botole dipocahi. Nek ra ngono ngapeli mantane. Bareng ngono ra dinggep bunuh diri. Frustasi, akhirnya ge status hidup ini sudah nggak ada artinya, akhirnya dibalesi karo Israel, Sherlock posisi mangkat. Nah, iki rata-rata wong sing ngoten niku
niki uwong sing kurang penggayan sing apik. Bahkan sakdereng kula bidal mriki ndik wingi sonten niki kula niku kerawan sederek-sederek kula. Bunyai-bunyai wonten saking Krapyak, wonten saking Lirboyo. Niki nek matur pripun? Gus, niki mumpung panggih jenengan, kula tak tangklet. Garangan niku napa ngono. Dadi krana saking hari-harine disibukne ndres Al-Qur'an. Ngaji terus ngopeni santri, ndres Qur'an. Niki lho, sampai garangane gak ngerti. Padahal garangan iki wis hewan sing familiar. Ketok iki yo garangan melok ngaji akeh kok. Wonge teko? Lah mila alhamdulillah ning daerah Kendal Sari, Kemalang, Klaten niki ya Allah. Niki wong-wonge bodho semangat ngaji karo Abah Eko. Semangat ngenekne pengajian walaupun keadaane wis piye, panas kayak ngene nek sing mangkatke jam 8. Saya yakin janjinya Allah akan turun datang panjenengan sedaya. Yarfa'illahul ladina amanu minkum wal ladina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat derajatnya orang yang beriman dan berilmu. Tondo-tondone wong beriman karo berilmu pripun? Ya gelem mangkat ngaji. Mantun niku ya istiqomah nek ibadah. Mantun niku ya kumpul karo wong soleh. Alhamdulillah ya Allah. Mila ya Allah, kula marem sanget mboten nyangka kok saged kempal kalian panjenengan sedaya. Ternyata ya Allah sing kenal kula teng mriki kathah to niki. Kathah sanget nggih. Jajal kula gen tambah semangat pengen roh kula. Niki sing omahe rada tebih kang mriki pundi? Nek niki jajal. Sing kacamatanan lho, klambine dekengan pusat. Terus nggo gendera kula niku jajal omahe ngendi? Sitok sik. Duduk, jangan berdiri Bu, jangan berdiri, kasihan yang belakang. Nggih niku diparingne Pak Banser. Salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Gus, ini dari rombongan jamaah Masjid Al-Ikhlas Bantul, Yogyakarta. Lebih ya. Berapa jam dari sini? 2 jam lebih Gus. Lah kok tahu nek kula nyasar ke sini gimana ya? TikTok. Wah enten to pamlete. Ya Allah, berapa orang jenengan tahu? 35. Buh. 35. Naik nopo? Bis. Lho parkirnya ning ndi? Berarti jalan kaki. Iya. Oh, layak klambine langsung oblong. Kuru, bobote mudok. Majelis napa Bu Pau? Selawat berjanji. Selawat berjanji. Iya. Wah, nggih. Berarti nyan pinter selawatan. Coba tak sangoni iki nggo. Pun Mbah, anten Mbah, aman Mbah. Nyanyi 17 Agustus diiringi hadroh. Ini hadroh jenengan ya, Mbah? Hadroh Abah Eko dari Pondok Manjung. 17 Agustus tahun 45. Ya. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka, nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia.
sing ngewangi kancane. Tepuk tangan. Luar biasa. Ini juga jamaah, Gus. Ini juga. Oke, tak sangoni 500.000. Pun Bah. Iki ya, Bah. Duitku iki ya, Bah. Bakso sak bis deh. Wah, 500 apa cukup iki? Pentole sitok-sitok ya. Tadi udah janjian, Gus. Kalau disangoni untuk bakso sak bis gitu. Wah, wis semayanan. Oke, poh wi bakle bakso langsung entek. Sak bis gek lemu-lemu kaya ngene kok. Napa Bu kok nekat berangkat ke sini? Ini aja, Bah. Tenang, Bah. Saya sudah baru dapat rezeki ini. Nah, ini coba dihitung. Bener toh 500.000. Bu, ceritane pripun kok rombongan kuwatah niku pripun? Ceritane gimana? Halah wis malah milih duit esek. Pengen ngaji sama Gus Idam. Heeh. Lah itu kok punya kelambi dekengan pusat barang ya? Ini satu majelis bikin kaos seperti ini, Gus. Wah. Rencana mau ke Blitar besok hari Selasa. Masya Allah. Emangnya apa yang disukai dari Gus Idam itu? Ya ngajinya itu loh. Terutama saya penasaran sama itu. Jamaahnya Gus Idam sama Mbak Mei itu loh. Selalu saya lihat itu. Mei. Iya. Itu sekarang istiqomah ngaji. Dulu ngoplo itu. Ngoplo pelkoplo itu. Ya Allah, luar biasa. Bu sinten jenengan? Bu Badriah. Bu Badriah. Pun alhamdulillah niku wow, berarti nyampe sini jam berapa, Bu? 10 lebih dikit. 10 lebih dikit akhirnya duduk di sini. Iya. Sampai sore niki. Iya. Sini belum banyak orang, Gus. Sudah duduk di sini. Masya Allah. Nggih pun. Oke, alhamdulillah. Nggih pun, ngoten ditutup salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih, Gus. Barokah uangnya, Gus. Amin. Gus, Alhamdulillah. doain semoga jamaah kami bisa ngerawuh ke penjenengan. Amin. Jadwalnya pun penuh sampai 2020 pisan. Liane nggih. Sementara Abah Eko dulu nanti gek saya. Pun ngoten ditutup salam. Sampun. Lah miki kok malah dicekel. Pun ngoten. Gak. Sing wayah ngaji ora rame dipilih. Wonosobo ada. Magelang. Iki kok ora sida ngaji malah dum-duman dhuwit. Ya wis ngaji sik titik engkase. Engko baru tak dumi dhuwit neh. Pokok aja rame, aja jagongan dhewe. Lah wayah ngaji jagongan dhewe. Wah, deganku teko lho. Lah iki ya tapi degan kok wisan. Kok akeh men iki. Sik sing ning ngarep aku njaluk tulung nek wayah kula ngaji aja rame. Ha iki fokus mesakne sing wingking nika lho, pengen ngrungokne pengajian nika. Sing ning ngarep kemrecek kae ketman. Pun dados alhamdulillah niki wau enek sing ka Wonosobo, enek sing ka Magelang, Ibu Wimang keng pundi, Bah? Bantul, wis keng Jogja dan manapun banyak sekali, Masya Allah. Insya Allah jenengan niku bakale cara niki iso istiqomah. Jenengan dadi wong sing slamet donya akhirat. Amin Allahumma amin. Keranten punapa dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadamu ibni Adam yaumal qiyamah min indi rabbih hatta yus'ala an khamsin. Manungsa niku tidak akan bisa lepas dari hisabnya Allah hingga ia ditanya 5 perkara. Sing ning ngarep engko nek enek dhuwit bodho njaluk, wayah ngaji jagongan dhewe. Sik jerame ya. La tazulu qadamu ibni Adam yaumal qiyamah hatta yus'ala an khamsin. Jadi manusia itu tidak bisa lepas dari hisabnya Allah sampai dia itu ditanya tentang 5 perkara. Sesuk itu ditakoni kabeh. Jadi kaya jenengan-jenengan ngoten niku semisal sadurunge mlebu rene pengen linggo ning kene, ini ning kono enek portale. Portal sing pertama takoni apa? Portal kedua takoni apa? Portale niku sampai 5. Paham portal napa mboten jenengan? Nah, dialing-alingi ditakoni sik. Kalau jenengan niki wau enggak lolos di portal pertama, yo wes secara otomatis enggak bisa melewati portal berikutnya.
Jadi sesuk ini dina kiamat enek hisabe ngoten niku. Yang pertama kita akan dihisab napa? An umrihi fima afnahu. Umurmu kok gunane nggih apa? Lah ketika seseorang niku di umurnya awan tinggi macul bumine Allah, nggih ngibadah, nggih nyambut gawe tenanan, bengi macul langite Allah, nggih mujahadah, tinggi ngaji. Insyaallah pomo umure seumur hidup niku kok digunakne nggih ngoten niku sampai akhir hayatnya, insyaallah dia akan selamat di portal yang pertama. Jenengan sedaya pengen selamat napa mboten? Nah, mulakno ning sisa umure panjenengan sakniki digunakne nggih perkara apik terus. Napa malih niki pas bulan Muharram, wulan sing dimulyakne Gusti Allah, mlebu minha arbaatun hurum, yang mana ini adalah dalam 1 tahun termasuk 4 bulan yang istimewa, yang mengistimewakan langsung pusat A1 Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi maksudnya pusat itu Gusti Dam, pusat itu Gusti Allah, dekenge pusat itu dekenge Gusti Allah. Bagi orang yang istiqomah melakukan ketakwaan kepada Allah, dekenge pusat. Ngoten. Wong sing kadung diunggah nih derajate arep pusat wis ora kena didebat. Nggih to? Wis kaya ibu-ibu ngeten niki. Wong sak bis jatrahe karo pusat didukne rahmat entuk rezeki 500.000 borong bakso. Ya wis takdire wong kuwi mang, rezekine wong kuwi mang, dekenge pusat. Lah niki umure panjenengan kudu digunakne nggih perkara sing apik. Karena sesuk sapa ae arep Abah Eko, arep kula, arep Pak Polisi, siapapun itu pejabat atau apapun atau orang biasa pun utawa pedagang apa ae. Sok pertama kuwi ditakoni umure. Mulakno aja sampe, mulakno bener iki kaya Abah Eko iki. Jargone Abah Eko ngene to. Jangan gunakan dakwah bukan profesi, tapi gunakan profesimu untuk dakwah. Loh, Gus, lah Abah Eko pancen nggih saged tok ngaji. Loh, dakwah niku ora kudu ngaji. Jenengan dodolane jenengan jujur karo uang apik, karo konsumen apik. Niki juga termasuk dakwah. Jenengan grapyak karo uang, ngerti grapyak napa mboten? Sumeh karo uang, jenengan jujur. Jenengan pakai busana yang baik, itu dakwah. Jenengan berpakaian, iki usum senam, teng mriki banyak orang senam apa enggak? Mboten enten? Enek tapi enek ora? Lah, semisal nek senam, iki senam ya ora usah kok tempat terbuka. Mari kuwi klambine ora cetha belas, kadang klambine ngapret-ngapret. Welute 13 mecotot kabeh. Wonge teko. Nah, apa mau senam ya senam, klambine sing ngoblo. Ngono kuwi. Kadang sowenam klambine mau cotot. Bareng nek wong lanang malah mloweding, celengane ketok. Enek Abah Eko ngono malah monggo pinarak bah. Karo kelendot. Lah, jenengan ketika bertemu orang, mungkin dengan penampilannya panjenengan, dengan akhlaknya panjenengan, itu sudah dakwah. Kaya kula niki wau lucu. Kula niku subuhan ning rest area sadurunge Solo ngendi Bah ya? Sragen. Subuhan ning kono. Ngopi ning warung kopi. Suwi-suwi konangan wong kula kaosan tok ngeten suwi-suwi konangan. Anu niki Gus Idam to, senes aku ya ngono. Akhire mboten niki Gus Idam, akhire duwite cah-cahe dibalekne neh. Mboten niki pun mboten usah bayar donga mawon. Akhire ngejak foto. Wis fotone sembarang aku ngantuk. Gang Diluk enek supir truk. Truke mancet, Bah. Moro-moro toweko. Mas, nyuwun tulung nyurung truk mboten abot tok ngono. Lho tenanan. Lho di video ning TikTok enten niku. Mangisuk kene krip-krip ngono. Alhamdulillah untuk penggayaan anyar ya. Aku wis cocok nggih alhamdulillah. Lho sing tak arep-arep malah ngono kuwi. Lah ning ndi kula panggah kok nyekel mic, dihormati wong. Sekali-kali lah kala-kala dipisui barang. Lah iki malah alhamdulillah kon nyurung truk, tapi tak syukuri daripada kon dongkrak ban. Tak syukuri jian sujokno kancaku akeh. Akhire ngoten, Mbak. Akhirnya moro-moro teko wonge. Mas ngapunten Mas, niki mboten enten tiyang.
Ya, nganu nyun tulung nggih nyurung truk kula. Nganu paling mboten abot tok Mas tiang sekawan cekap. Oke, aku mangkat telung mobil wong patwal. Dadi polisi patwal ya melok nyurung, Mbah. Polisine loro, mari kuwi rong mobil koncoku. Paling ya sekitar wong 7 lah nek ra 8. Akhire mara ning treke, masyaallah muatane ya akeh. Tak kira kon nyurung poso, sandinge poso. Niki to Pak, batenku iki teko Klaten iso sangkal putung. Ge AED awak ya gotot kaya ngene kok. Lah wis akhire tenan, singkat cerita nyurung sing niki lho Pak, alit niki. Pun to tiyang sekawan cukup. Wah, mari wis surung tenan. Ngotot gak mlaku-mlaku. Akhire barang anu wonge kenek kesenengan wonge paling tak surung. Ora ndang dimasukne persnelenge. Nggo Pak, masukne aku ya ngono. Akhire muni mak gereng, oke suwun. Lah wonge bingung, mari aku nyurung kuwi mang enek wong wedok-wedok mara. Gus Idam nggih, foto Gus. Sik to tak nyurung trek sik aku ya. Sabar. Innallaha ma'as-sabirin aku ya ngono. Orang sabar itu bersama Allah. Wes aku nyurung trek sik, marekne penggayan aku. Terus akhirnya Caca takok ning mobil, Gus jenengan wau napa to kok nderek nyurung truk barang lho. Kita harus bisa menggunakan umur kita itu sebaik mungkin. Dan konsep paling baik dalam hidup ini adalah khairun nas anfa'uhum linnas. Lah mumpung wong kuwi butuh gak awake dhewe ya iso nyurung. Ya wis disurung ae. Lah kamu bisa dakwah, maksud saya kamu bisa dakwah ya seperti itu loh. Tunjukkan kebaikanmu. Ngoten niku lho. Makanya di rutinane Gus Idam yang malam Selasa itu loh Pak, niku kabeh walaupun garangan-garangan mantan narkoba, bahkan mantan narapidana banyak yang ngaji di sana. Tapi ketika sudah ngaji, akhlakmu sing apik, ketika kamu bertemu orang, jamaah baru kamu yang baik, sebisa mungkin hormatilah. Sakniki niku alhamdulillah. Kadang ketika malam Selasa saya rutinan itu orang Nasrani datang, orang Hindu datang, orang Buddha datang, ditakoni nyaman. Lah itu bukan karena saya, bukan karena itu loh teman-teman saya yang ikut rutinan itu loh. Mungkin ditanya, Mas kamar mandine pundi? Wah mriko. Wah saya nggak tahu. Itu kalau derekne, kalau terne. Kita itu sudah dakwah ketika kita itu baik dengan orang. Jenengan yo ngoten niku enek wong butuh iso nyurung kok surung. Lah nek jenengan kan ora kadang. Enek wong kesasar, daleme abah kok pundi to? Wayahe paraning wulan ngetan mriko lho, Pak. Urung-urung wis ngapusi. Kita itu kadang sulit seperti itu. Maka dari itu ketika panjenengan itu akhlaknya baik, itu sudah dakwah untuk orang lain dan dalam kebaikan. Mulakno umur sing sisa iki jek enek iki digunakne dingge perkara apik. Fastabiqul khairat, tinggi berlomba-lomba dalam kebaikan. Terus mantun niku nek jenengan lolos dihisab tentang umure panjenengan sing nomor loro wa an sababihi fima ablahu. Jenengan bakal dihisab nom-nomanmu kok gunakne nggih apa? Ketika kamu masih muda ini lah, jenengan gunakne nggih apa? Lah iki bejo-bejone nom-noman Kendal Sari, Kemalang, Klaten. Tepuk tangan buat pemuda-pemuda sini. Ketika kamu bulan Muharram, ketika kamu hari kemerdekaan, kamu isi dengan pengajian seperti ini. Sok kok nom-nomane sampean iki ditakoni, nom-nomanmu iki digunakne nggih apa? Niki lho, kula ngawontenaken pengajian. Kula semangat ngeten niki. Kula niku dadi blanser. Kula niku lho ikut ansor. Saya itu loh khidmah di masjid ini. Saya khidmah di mana lah seperti itu. Jadi nom-noman anak dhewe dihisab sok. Saya yakin pemuda-pemuda Kendal Sari ini bakal selamat kabeh. Amin Allahumma amin. Krana ket nom wis seneng karo pengajian. Syukur-syukur ilmune iki mang ya gunakne. Sing nomor 3 napa? Wa malihi min aina iktasabahu. Jenengan iki oleh dhuwit kok ngendi? Iki jane omong dhewe ning ngarepe nyapa ta padha caper iki. Wa malihi min aina iktasabahu. Kamu itu dapat uang dari mana? Jadi yang di depan kalau ada kepentingan jangan bicara. Jadi moroe ning sor panggung ngono lho ya. Lah iya aja rame, aja caper, Pak.
Demi mesakne ka lho, wong ewon ka lho sing ngrungokne sampean ning ngarep nganggur. Wa malihi min aina iktasabahu. Kamu itu dapat uang dari mana? Lah makanya orang itu kalau ngaji dia akan tahu hukum halal haram. Dia itu akan tahu, oh seharusnya saya itu cari uang gimana, yang berkah itu gimana, yang halal itu gimana. Karena yaitu halaluhu hisabun. Setiap perkara yang halal itu akan dihisab oleh Allah. Wa haramuhu adabun. Dan perkara yang haram ini akan mendatangkan siksanya Allah. Lagi berkah ngaji mulakno nek iso ya iki istiqomah. Walaupun nanti tidak ada pengajian saya di sini, mungkin pengajiannya Abah Eko atau selainnya Abah Eko, semoga-moga tetap rame ngeten niki. Amin Allahumma amin. Dan yang selanjutnya wa fiha anfaqahu. Lah iki pemuda-pemuda Kendal Sari ya slamet nek. Kowe iki nek duwe dhuwit kok nggih apa? Lek munasarupne ning ndi? Kok salurne ning ndi? Lah makanya kayak ibu-ibu berjanji ini bagus ini. Rutinannya seminggu berapa kali atau 1 bulan? Seminggu sekali. Bagus itu. Karena menungso iki nek ra ngeces, iki ya cara HP ngono ngedrop. Mulane dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza madha 'alal mu'min arba'una subahan walam yujalisil ulama." Kosakolbu, ketika seorang mukmin ini kok nggak ngaji, nggak pernah ikut majelis taklim, nggak pernah melihat wajah orang alim, nggak pernah mendengarkan daun-daunnya orang alim, kosakolbu, maka hatinya akan keras. Hatinya keras, jadi sulit. Le ojo ngeslot le ben nyapa to Bu? Le ojo pacaran karo kae to le. Wis tosok nek teko judune ibu ojak nglamar apa ben aku wis cinta tenan karo kae. Lah seperti itu hatinya keras. Dan yang paling ngeri lagi ketika 40 hari seorang mukmin itu tidak ngaji, wajasaru al kabair, gampang lakoni dosa gede. Akhire wis dolan ning kutha kono, anake wong digondang gandengi, mulih-mulih anggi orong-orong. Ora melu gawe melu ngemong. Wonge teko naudzubillah min dalik. Lho kae nek sing kenek kae sing ning sor kono kae lho. Lah, akhirnya repot, akhirnya kena pergaulan bebas. Wajah saro al kabair, gampang lakoni dosa gede. Tapi ketika dia itu seneng kok pengajian, wis duwe-duwe titik mesti pikirane kapan yo ngenekne pengajian, kapan yo ngenekne pengajian. Kapan yo ngaji ning kono? Wis iki duwe dhuwit nggih nukokne son masjid kono, nggih nukokne son majelis kono. Mesti ngoten niku, leres no mboten? Nah, terus yang selanjutnya wa madza amila. Wa madza amila fima alima. Panjenengan besok itu akan dihisab. Nek jenengan wis istiqomah ngaji, jenengan niki ilmune kok gunakne nggih apa? Sampean gunakne apa ora? Apa ngaji iki mek sekedar nggih hiburan, mek sekedar nggih delok-delokan, apa ya digunakne tenanan. Mulakno sebisa mungkin kados majelis Al-Berjanji atau majelis-majelis yang lain, ketika mendapatkan ilmu entah itu dari ustadz, dari gus, dari kiai, sekecil apapun itu digunakan dengan baik. Insya Allah panjenengan bakale selamat dunya akhirat. Allahumma sholli ala Muhammad. Jam piro iki? Nggo, selawatan sik ya. Panggah enek kemrecek kae. Paling tekone mek ndelok krana penasaran. Kowe ngajine tenanan mek baik kowe. Yo, selawatan karo wong-wong yo. Pun aman iki. Aman to? Diangkat tangane sing dawur nek wayah kula Nabi putra Abdullah ku harap dapat mimpi Nabiullah Muhammad, ku harap syafaatmu Nabiullah Muhammad, maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi
Mugi-mugi berkah pengajian niki, berkah sholawat niki, kita sedaya benjang saged kumpul kalian Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun cekap niki mengke saking mriki saking teng dalem jenengan berapa jam? 2 jam setengah 3 jam. Nggih mengke dalu kula teng daleme Abah Eko. Pun niki keranten kathah sing dereng salat kadose nggih to. Nah, daripada engko wonge teko, pun mboten usah kata-kata, nek kurang delok ning YouTube akeh. Nah, pun penting berkah nggih to. Ya, penting berkah, penting kula pun dugi mriki. Nggih, kersane barokah ditambahi donga nggih. Liridho ilah wa syafaati Rasulullah karomatil auliya wa maunatul ulama al-Fatihah. A'udzu Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama ya Allah. Allahumma salimna ya Allah, salim dunyana wa akhiratana ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah ya Allah, pinaringan rizki ingkang halal barokah kathah turah-turah ya Allah. Ya Allah, mugi-mugi sedaya ingkang hadir keluarganipun barokah, sedayanipun barokah, keturunanipun minas sholihin ahli ilmi wa ahli khair. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan dunjina biha min jami'il ahwali wa afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayiat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saking kula cekap semanten mugi-mugi slamet dumugi dalem lan beto berkah ingkang kathah. Wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.